Ya wis gedene cangkeme wis mecucu wae. Sinden nek maju kok tanpa nganggo ulat apik lho. Ya wis ben ya. Ayo wangun nek dadi Bagor Brand. Nggih niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ora usah lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ki ora kena lara ati ya. Ya kan mami kok dikei Bagor Brand terus lho. Sing kaya apa ta wujude kaya ngapa? Ayo meng wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, pakan Bagor Brand. Aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ora? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ayo meng kari mblerek sithik terus koro. Jenengan mau ketake ngene dhuwit Mas Fajar ya? Lah wong aku ki wong blobo-lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Tenane ya paling ming njukuk kon saweran mau to. Matamu weruh ora iki lho. Apa to? Isih bukaan tas Lah sing kon saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki iki lho, kah banget lho. Ora nganggo dit mau to? Tuh adake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radinei padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon ngekeki sapa? Aku. Kowe nang kene iki nyambut gawe apa ngemis? Ya nyambut gawe ya. Ha, nyambut gawe sing entuk amplop kok dadak akei. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden ki pendapatane lu kae lho. Tatin kae anggere nyanyi ana sawe 200 jaluk 200. Engko plus amplop pira. Kuwi kok yang do meri. Lah aku tok sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Sinden dibagi apa? Prastiwi gedhek kae. Oh, wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lah, aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok naik selawe ora. Iya. Wong cethile ketok mula ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi Jokowi. Piro? Wis sak karepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-ele nyanyi kok. Iya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa gerajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyekke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi tengok kene Mas Gubah. Dadak benakke sik. Kesuwen nek benake sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku apik ora apik mesti ming 20. Ora wis ya, iki 20 iki keke wondo wae nyontonya. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep ireng kowe. Iya, wis kae. Wis sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Ya. Lumayan 50. Ayo. Nggih bawa mboten? Nganggo komplit kok ya. Senengane nganggo. Ya nek komplit 200. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Iku iki meng mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundhak ra Pras? Ora. Tetep swidak. Swidak nek ora payu ndun kene ya, Bu. Iya. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur
200 ning niroke cengkokku lho. Sing endi? Ayo ki engko. Lingsir yen. Lingsem piye? Apa? Lingsem. Lingsem. Lingsem apa? Lingsem yen mutan. Ngono kuwi napase ora pedhot 200. Waduh, aku nafasnya cekak Ayo ora urusan aku pokoke grene. Lingsem yen kemutan. Dipedhot sithik ra apa ya? Ora, pedhot sithik kagol kaya. Aku ra iso nek dawa-dawa. Amah. Sithik to. Gah. Sithik. Emah ku senengane kok meksa to. Lah aku ora tekan nek sakmono. Tekan wae kok. Wah, lho. Kaya padha muni tekan wae. Lingsem yen kemutan. Salah. Lingsem yen mutan. Iki nganggo mandek lho. Aku sik mandek ora apa-apa. Lah piye? Aku uri. Kowe nek kowe aja mandek nek aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ra entuk ambil. Woi, kurang ajar to nyeluk dalang kok. Lah ora bukan dong ramu kok tinggal mengo. Ayo ben ya ora apa-apa. Aku sok tak tinggal mandek, sok tak tinggal mengo barang. Piye rasa baleni? Ora, aku Nganggo mandek ning kok. butuh 200 ora. Ya butuh. Lumayan lho bangane keruk wedi. Aku gak ngerok wedi gak. Ayo, kok keruk wedi. Lah aku sadurunge tak dijinden tak keruk wedi kali Praga kae. Oh. Karo sing lanang. Sing nyemplung sing wedok. Oh. Malah tatin sing nyemplung, tatin sing lanang ning dhuwur nampani kae kronjote kae. Sok. Terus dhek nengah meneh kerubyu. Kayak yuyu kakak. Ombake dadi gede banget ya awake semono to. Kerubyu. Terus nyilem blubu. Sedelo kae munggah wis nggo wedi nang sirahne gluwa. Aku ndelok saka jembatan kowe ngopo Idin? Ajeng gawe kamar Pak. Mesake gawe kamare kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Grobyo. Ha mbok bojomu sing nyemplung. Ampun mengke ndak ilang. Kok ilang? Dikom suwe banget. Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin rak tanpa iso kesilem. Lho nyilem mung ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Ora apa-apa. Hah? Lingsem. Bahasa apa? Yen kemutan. Iya. Yo nandi. Nembang. Sida kuwi mau. Ayo. Gah. Iki lho tak cepake. Moh gah. Ning rasane kok ndak malah tekan dinding kok ayu maju ya. Pak, pundi, Pak? Kene wis entek aku njukuk tas. Ayo aku lek ora sugih-sugih ngono kuwi. Saya kurang sugih piye? Mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan. Ning iso apa-apa tak ikhlase wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu pancen aku berjuang untuk seni dan budaya. Beltut. Alah sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane ngapa? Nyatuti ndekku barang. Dine aku meli duwe mobil kayak iki. Artine aku kuwalat kok.
Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkel neh. Apa? Aku pikirku iki mergo tak catut iki apa ya. Iya. Nek ora apa-apa saiki wis dadi kok wis tak tebus. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatuti. Jenengan dadi celeng bareng to? Oh, nyronggo cengelmu. Lah, mau muni piye? Njaluk tak stronggot piye kene. Ben iso nyilem. Aku iso ya rasa mbok seronggot. Lambung. Tak kira nek tukang celeng kon jadilan kae. Ayo ben. Lingsem. Ya biasa wae wis rasa njaluk-njalukan duit. Lah ngapa? Ndak tekor. Ora wis nyo. 200 e kok. Tak jukuk tenan. Kok sik. Lah, Kene. Oh, dosa kowe. wis kena aku. Kowe tak andani ya, kowe kelingan ora kae. Apa? Kowe sinden nek wani karo njukuk dite dalange titenono. Ngapa ta? Arepmu aku sing ora omong werna-werna. Ya ben tak apa-apa. Wis nang tanganku ra entuk bali. Wah, lah Cilaka iki. Oh, kurang cepet sing siji digahno kena ya mau. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Ya nggo tuku apa ta apa ya. Dilebokke kas. Go nyeleng. Ora nang kasijan. Yo mangga. Lingsem yen ke mutan. Desa. Ayo cengkokmu minta apalke. Oh datang mantuk-mantuke. Ayo swara kok. Ora ana wong nyolok kok. Maju mundur iki ra ono. Ya ono bae. Hei. Ya. Mutan. Neno. Sesawangan kok itu. Hah? Sesawangan. Lelampahan. Kok ketik sapa cat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 Kene disau. pendak dina cerewet biar ra dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ya. Pancen sinden sing rusak bajing-bajinge yo men iki. Timbu kamu. Bajing moto ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ayo terus. Lelampahan kang tresna tulus nadyan ing buk asmara Ya. Yen liwat aku kelingan. Monggo, ya. yen liwat aku
Suwun. Matur suwun nggih bapake wae sing nyawer nggih. Kowe lah, ana sing nyair to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ah? Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Ah, enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Iya. Merganya pelit ya? Enggak, situ kan sudah nyaut duit saya. Nah tadi kalau nggak nyaut nggak dapat Ya enggak apa-apa. Apa? Mas mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer loh. Oh iya. Nggih Mas, monggo nggih. Nggih. Atur nuwun nggih Mas, mungkin rezekine kathah. Oh, ngono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalang kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Nek isin ora nek ngarep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis ra. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh, arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk. Oke. Iya. Suwe-suwe kaya edan di rumah kan. Ora apa tenan iki aku mergo lagi bahagia tenan aku. Bahagia ngopo? Aku mau nyaris arep modar. Mergo aku arep ketibanan cowek. Kok iso? Aku kok cenanangan arep nyinden barang kok sobo. Iya. Piye kok cenanangan arep nyinden barang kok sobo kawon? Aku ki sindan ki cerdas ning petuk aku nek ben dina ki. Rada stupid ngono lho. Ya ngerti aku lagi ngechat ya to. Ngechat kan lemari yo tak tutupi nganggo kloso. Kowe iki sinden viral. Heeh. Ya. Iki nek ana wong ngarani Elisa iki wis diarani bayar dhewe. Bayar. Mangke ngangge Elisa. Elisa manajemennya sudah sendiri. Silahkan bayar sekian kalau mau. Aku kok ngechat kok dhewe iki lho. Wah, ya ora apa-apa cah bakoh e. Ya ngono kudu ngono. Aku mau ngechat, lemari tak tutupi nganggo kae. Apa tiker sing plastik kae. Terus tak naik cowek dhuwure. Nah kan yo panganan tak lepoke ning lemari. Nah aku tuku iwak bacem. Lah ya aku arep njupuk iwak bacem arep madang. Tak buka klosone kok ya aku ora njupuk coweke sik ya. Goblok tenan. Tak buka ngene iki, aku mbrobos njupuk iwak bacem coweke glundong. Goblok tenan tak pikir aku iki. Nah, saiki kowe lagi sadar to nek asline kowe iki S2 ning goblok. Iya. Nek kon kehidupan sehari-hari aku sope ata aku aku. Nah iya kok iya. Petuk. Kowe berarti mau ketiban cowek. Nah ya teneh mono kelakon sinden Elisa tidak jadi wayangan karena ketiban cowek nak yo. Ra masuk to, Pak. Kowe mau ketiban ning muntune tiba ora? Ora, ya ora nganggo muntu. Ngopo coweke wis abot ditambahi muntu nggo apa? Maksude coweke tiba ki sak muntune ora. Ora, muntune. Nek sak muntune kan kowe kudu mbiyo warake ning koran-koran. Sopo sing iso njukukke muntune? Tak nek nalang tak pek bojo, nek wedok tak pek sedulur kuwi aku langsung mlayu ning nggonamu terus tak nahi muntuku. Iya, setuju lah kowe. Ya kudu ngono ya. Oh iya. Wah, kurang cerdas aku. Apa tak baleni meneh ya? Aja, iya, Mbak Elisa. Injih, menika dere mangayu bagya dene dusun menika. Desa menika ambal warsa kaping 7 Wah. Mugi-mugi sedaya warga saged kebinaringan rejeki ingkang kathah. Saged Modiar kowe. Ya ming kuwi tok dek. Panjang yuswa. Lho, sing panjang apane? Umure. Oh. Yuswa ki umur. Piye to? Pinter terus. Iya. Saged ayam tentrem gemaripah lo jinawi. Amin. Menapa ingkang dipun tandur saged tukul ingkang subur-subur. Menapa ingkang dipun sade saged payu sedaya. Ingkang apa meneh ya Pak? Ha nek tok dongake ngono ki tenan kabeh entek-entekan. Oh iya ya Pak. Napa sing disade iso payu sedaya terus do adol-adolan apa-apa lemah didol entek-entekan. Oh iya bener. Oh ya pinter kowe Pak. Lah iya pinter aku nek sekolahe dhuwur kowe ning kecerdasan sehidup sehari-hari pinter aku. Oh bener Pak, sira pancen pinter. Pinter kok pinter. Saka kadohan krungune kentir lho kuwi.
Pinter ya sing bodhek sing krungu kentir. Ngomong pinter. Budek ora bodhek. Bodhek. Nek bodhek iki. Bodhek iki godhek. Godhek iki godhek. Godhek. Nek gudhek iki gudhek yo. Coba bukaan sikilmu ana gudhike ra. Wah ya mulus padake nyo. Ki. Oh, mulus yo. Masa ana godhek. Cah lugu ngono kuwi ya. Iya, ngono ya. Ayo, podang kuning sa. Podang kuning malih. Sik, aku tak nyuwun izin karo panjenengane Pak Lurah. Iya. Aku arep nyuwun izin Pak Lurah. Gawa surat po? Gawa surat to. Izin nganggo surat, nggo surat po kowe? Ora mung izin nembung karo Pak Lurah kok ora nggawa surat, ora izin masuk sekolah ora. Iya. Izin karo Pak Lurah gandeng iki aku duwe tur iki wis didhawuhi karo para dinas-dinas. Pak Sino nek ana nuwun sewu piyai sing cacat sing iso berkesenian berbudaya diunggahke panggung. Oh iya. Oh iya Mas Fajar. Ki ana siji Mas Fajar saka Piyungan ki wuta. Wuta ning kendhangane apik. Lah iki kowe sing nembang Mas Fajar men sing ngendang. Oh iya, ngendang tok wae Mas. Iya. Nek takon nembang malah omong tekan ndi wong nuwun sewu wong cacat meripat ki biasane cangkeme cerewet. Pokoke dhewe-dhewe kok keluyane dhewe-dhewe. Iya bener. Dadi engko nek nganti kupinge ya luwih dengen, luwih ngono pancen. Endi yaine? Niku nembe melampah. Kon mlaku dhewe wae. Oh iya, tenan ya nubruk. Ya iki luar biasa lho. Iki piyai ado ning nek endi-endi mesti nusul aku. Iya. Niki caket mriki to Mas Fajar niku daerah Prambanan duduk to. Prambanan. Klaten. Klaten ya. Mriki Mas. Alon-alon. Maju alon-alon aja mundur alon-alon Mas. Mriki Mas, maju terus kiri wa sithik. Nah, kanan sithik. Maju meneh. Iya, salangkah. Awas melompat Mas. Nah, iki yo dase tusio disampar wae. Radeng. Ya no. Lewat kene awas yo. Ora nembang ya Pak. Ngendang lali. Ngendang alon-alon Mas. Ngendang ya. Aku aja dicegat dalan lho Pak Susio. Kowe kurang ajar kowe. Piyaga tuwa idunekke ndase Susio sampar wae. Ora ya bercanda. Wis mapan Pak Seno. Ya, bawani. Bawa podang kuning ya. Podang kuning, Mbak Elisa or karo Salaso dikendangi karo Mas Fajar. Salah satu ki piyai tunanetra. Ya, ngono ya. Sinebut Sriune ngopo podang kuning sing positif tak didalang ki. Hah? Wong ming kleru cakepane kok kowe iki ngunak-unak aku sak. Nadyan wujude mung peksi. Ya nek kuwi mau sing tok jebut ki bawa Sriuning. Ayo mayang iki mikir apa-apa e. Oh iya. Kleru iki wis lumrah. Ije. Mikir ngamplopi wiyaga semene iki. Sinden semene iki. Mriki deleng lakone. Isih tak pikir bareng tak lebokke. Lho, kok miturah sithik? Tak longi meneh. Ya. Mulane sok ana 2000-nane barang. 2000-nane dengkulmu jeblok ku. Ya makane. Ya sing aku ora mung tanggo geguyon to. Ora kadang kala pancen do tak nehi ewon-ewon kae. Pikire tak ulung ngono wah kandel tenan. Matur nuwun Pak Sino, matur nuwun. Bareng dibuka 5000-an kok. Iya. Ya ora apa-apa. 2000-an ana kaya tusia. Nadyan wujud bayar yoga kok 372. Iya lho, kebange tentenan. Durung ana receh 500 ya, Par. Wah, jen. Durung. Ya. Nadyan wujud mung peksi. Agawe tali
wong cacat kok tok nuwun sewu duwe ciri kok tok unggahke tetep tok unggahke. Ngene no, iki dienggo motivasi karo wong sing ganep-ganep diparingi panca indriya sing ganep karo sing gawe urip. Ya. Selagine sing nuwun sewu ora weruh wae belajar seni lan budaya. Sing genep panca indriyane sing komplit tangan sikile sing iso mikir nganggo pikiran sing apik. Nek kon nyeni karo kon budaya malah kadang-kadang sok ngunekke budaya ki kuno, budaya kuwi ketinggalan zaman. Ayo ajar ngendang, moh aku nek ora ngedram ora iso. Ya. Kuwi jane kleru no. Luwe-luwe akeh lho piyai ibu-ibu, bapak-bapak sing anake arep sekolah mlebu ning nggon sekolah seni terus ngendikane ora kepenak ning ati. Kuwi arep mlebu sekolah karawitan kuwi sok nek tuwa mangan apa? Mangan ndase bapak kuwi. Iya, kok ngono. Lara atiku no. Ya, mula aja sok ngembe karo seni lan budaya. Kanthi srana seni lan budaya ngene iki nuwun sewu iso makani anak bojo. Ya ngono ya, Mak. Iya. Aja tok mingke. Aja tok apa jenenge aja tok kiwake. Aku ora ngomong goroh, aku ora ngomong apa jenenge iki sing ming dienggo srana memacu ora. Penabuhku iki beda karo kanca liyane. Kowe nabuh drum, kowe nabuh gitar nganti tok ewange weng kalah karo penabuhku. Penabuhku nek esuk manasi mobil, nek pemain gitar manasi sego wingi sore no. Iya, no, ora sombong. Lah iki jenenge kesenian ku iso dienggo urip tenan, ditenani utawa disinau sing apik, bakale dadi wong-wong sing kecukupan. Ngono ya, Mak. Iya. Mula arep nuwun sewu Mas Fajar iki cacat netrane. Ning aku entuk dawuh saka Dinas Pariwisata, Dinas Kebudayaan. Nek wonten piyai cacat sing ajeng nyumbang lagu utawa nembang diparingi wektu Pak Seno menika kagem motivasi supaya kesenian iku mboten dipandang sebelah mata. Iya. Ayo, wong cacat mripate ora bakal iso mandang sebelah mata. Ya piye ya? Iya. Mangga Mbak Alisa. Neno alus manis tur merak ati neno wis wenggon kula goleki si podang kuning iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya Mbak. Ayo Mas Fajar siap. Ya. Ngiwa apa nengen ling ngendang. Ya diwalikke kuwi. Ya wong wuta iki nek ngendang malah nyemelangi lho. Gak nyemelangi. Lah nek ra dipenerke kendange kene ro kene engko nek esuk awan plok. Ya ora lah. Oh saraf motor iki malah kena ora ini dhewe to. Deng. Sing muni deng cangkeme ayo. Oh wis kena kulung. Oh wis sampun ya, sampe to. Esuk awan ning omah wis ora grasa. Uyuran anggoleki sing tak sayang. Ora kroso esuk
sangit. Kowe malah entuk jodoh lho jane. Jodoh piye? Wis sesuk nek aku wis mulai ora mayang. Hah? Sok kan wong Jogro Manggilingan kuwi jeneng laris terus dadi ora laris, payu terus dadi ora payu, ayu terus dadi elek. Ayu yo mosok ayu jenenge Jogro Manggilingan ning kodrat mula siap-siap. Iya, kowe stok rengkuh wae sik wajar kuwi sesuk nek aku wis mulai ra mayang kowe mulai ning prapatan. Iya ya, nek wis golek dolar ning. Ah iya kowe joget begijikan kae terus sing kendang Fajar. Iya, malah lumayan lho. Iya. Ya mentolo mendalange. Ya ngerti sesuk nek ra payu berarti saikine nabung kok sesuk pensiunan ngono carane. Aja kok sesuk ra payu njuk ngamen yo turun pemikiran wong cerdas ki nek sesuk ra payu saiki nabung. Golek simpenan, sesuk ngenai pensiunan goyo-gone karo sindene. Ngono ngetoke jalan ki kaya, cerdas. Wow, teladan ngono lho. Sik, kowe iki omong apa? Iki tak rungokke ming. Loh, iya ngono kuwi. Ah iya. Lah wis dinehi anu to, apa jenenge iki tabungan to? Tabungan apa? Lah streaming. Streaming ya ora iso sing streaming sesuk nek misale kowe Werkudara. Nggih. Durung nganti rampung nggenipun ngakang nampa pengendikaning Koko Prabu Ndarawati apa dene Koko Prabu Mandura. Iki ana sawijining nalindra ingkang sowan mongko tanpa tinimbalan. Nitik busanane nalindra saka ing tlatah Sabrang. Takonono. Wigatine apa? Yen pancen becik wigatine nglungguh ana bawa laksana minangka nalindra ngamarta. Nah yen mung bakal bebudhek banyu bening kahanan negara Ngamarta, raja melu-melu. Wah, balekke ning negarane. Dimas Werkudara lenggah kang prayoga. Yo. Kisanak sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak? Kisanak sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak? Lho namit pasang kaliman tabik tinebena iki lho duni dumawaing tawang-tuwang. Wih lah rasida budhek iki saja. Linepat mon tulamanu sinuwun. Wanter paduka amiji dhateng wiswanipun ing abdi. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadhah wadon kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sang Nata. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Ingkang sudi mestani dhateng kula awon tanpa warni kula menika nalindra wingking saking negaring Bata Sarimbak. Ingkang sedi mestani dhateng kula menika Prabu Hamsa. Prabu Hamsa. Inggih Prabu Kamsa. Inggih Prabu Kamsa. Inggih. Nami alit kula Rudi. Inggih Kisanak. Inggih. Lho nuwun pangapunten menawi kula kepareng badhe nyuwun priksa menapa paduka menika ngejuluk Prabu Puntadewa. Kasinggihan mekaten Kisanak mboten wonten napa kalih kula pun nalindra ngamarta Prabu Puntadewa. Inggih Prabu Darmakusuma. Alah. Wah, menawi ngaten mboten sisip. Anggen kula kraya-raya kekalangan Malaya ngupaya wonten pundi durungipun nalindra ngamarta Prabu Darmakusuma. Sareng kula tambuh-tambuh kaliyan pirengganing para kawula. Jebul pinanggipun negari Ngamarta menika mriki papanipun lan kanugrahan dene kula saged pinanggih kaliyan nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma inggih Prabu Puntadewa. Wah, mboten nyono babar pisan. Awit panjenengan wonten negari kula menika nalindra ingkang kondhang kawenang-wenang. Nadyan kula menika wonten negari kula menika dipun dadosaken nalindra nanging sedaya para kawula menika sami kedanan kaliyan nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Sami kepingin nulak dhateng tingkah lampahipun lan nulak dhateng wewatakanipun Prabu Puntadewa. Kula sumanggaaken dhateng sedaya kawula panjenengan sinuwun Prabu Hamsa. Ha iki.
Mergi jagat menika sampun dados paseksen. Miturut kondhangipun Prabu Puntadewa menika Nalindra ingkang Aludira Seta. Sampun malih kok wujudipun Brana Picis Probaya. Nadyan sugeng panjenengan menika dipun suwun dening piyantun sanes. Menika kinarya kabagyaning wong liya panjenengan badhe ngiklasaken. Biya boten wonten jagat menika ingkang pambeganipun kados sinipun Prabu Darmakusuma. Mila persasat kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu, manah kula saged pinanggih kaliyan Paduka Gusti kula Sanata Prabu Darmakusuma. Kisanak sumangganipun badhe mestani nanging kula mboten ngrumaos kados ingkang Paduka ngendikaaken. Menika saya sae melih. Saya sae melih. Nalindra ing watekanipun sae berbudi bawaleksana ning boten ngrumaosi menawi panjenengan menika gadah pambegan ingkang luhur. Menika tegesipun tiyang ingkang boten kepengin cemongol-congol kemetok-ketok wonten ing sesaminipun tiyang. Kasinggihan Kisana. Inggih. Wonten sawe ingkang inggih ageng wonten mingking menika sinten? Menika rayi kula. Satra ing Jodipati Raden Werkudara. Raden Werkudara. Inggih. Ya Raden Bratasena menika. Mekaten Kisana. Wah, adalah hebat. Wah. Waduh. Wah, senengku ra jamak-jamak. Nadyan ana ing negara kula menika sampun majang gambaripun Raden Werkudara anggen kula kepi lan kumacelu. Remen sanget kaliyan Raden Werkudara. Sakmenika sampun saged aben ajeng. Wah, Raden Prabu Amsa piye? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Biya suarane gedene ora umum. Wah, ngremenaken piyantunipun jenggureng kados mekaten disawang ora saya medeni nanging malah saya katon baguse kaya purnama dadari. Waduh. Remen kula pitepengan kaliyan Paduka Raden Werkudara. Yo, aku yo seneng tepungan karo kowe. Inggih. Mangke menawi sampun paripurna selfie nggih Raden. Yo. Kagem kenang-kenangan kula wonten negari Botasarimbang. Yo, ora dadi ngopo. Inggih. Waduh, wah. Panjenengan muni Raden, kawula muda panggenan kula menika sedaya sami kedanan kaliyan panjenengan. Sedaya sami kedanan kaliyan kumandhangipun Raden Werkudara inggih Raden Bratasena. Prajurit ingkang linangkung satriya ingkang ngugemi dhateng kasatriyanipun panjenengan kasungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendat jira menter tinumbak bengkung sinunduk putung mila jagat ning ngantos kebrebeken dhateng umandhangipun Raden Werkudara. Wah, kula nderek remen Raden Prabu Amsa. Iya syukur mangayu bagya seketi jumul yen to kaya mangkono. Inggih ingkang salajengipun sinuwun gandeng kula sampun ngaturaken sembah pangabekti kunjung sa Paduka Sanata. Mila klilanana kula badhe ngaturaken menapa ta wigatosipun dene kula keraya-raya sowan wonten Garing Amarta. Prabu Amsa, monggo klaturi paring pangandikan. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela menggah wigatosipun nawuh wonten Garing Amarta. Ingkang sepisan kula ngaturaken bekti ndungkap angka kalih. Sowan kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Gusti kula Sanata Prabu Darmakusuma. Kajarios ing ngasta pusaka tanah Jawi menika pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada menika Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma. Mongko mugi andados ing kawuningan. Negari kula Botasarimbang menika sampun wonten 3 candra etang ning ganggut dinten kelenggan sakmangke menika kados nampi welaing Jawata. Kados nampi pegebluk sareng kula mangsa semedi kula nglampahi prihatos nglampahi tapa brata wonten sasmitaning Jawata ingkang kula tampi bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati temah mulya para kawula wangsul gesang kados wingi uni menawi negari kula mboten ketang namung telung kedheping paningal inggih menika linenggahan pusaka pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mila diweji sowan kula ngarsa Sang Nata Prabu Darmakusuma menika wonten sukalilaning penggalih kepareng Paduka amaring ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada kinarya nambak rengkaning projing Botasarimbang. Kula sowan menika namung badhe nyuwun ngambil pusaka Jamus Lima Sada kinarya nambak rengkaning praja ewadene kula sampun sangu bondo probya hargya mas mutiara jamrud hergeni ingkang pinten pethi cacahipun
kinarya samapta mbok menawi paduka paring dawuh pustaka Jamus Lima Suda menika badhe dipun sadhe reginipun pinten kula aturi paring dawuh kula badhe mbayar kontan mboten ajeng kula cicil kula bayar wetah mboten wonten kirangipun menawi sak mangke paduka paring dawuh mongko bondo kula tirah kula caosaken sedayanipun menika pambegan kula watak kula kados mekaten menika mergi jagat menika sampun dados paseksen kula menika ratu ingkang sugih blegedu bebasan seprapat jagat bondo donya menika kagunganipun ing abdipun Prabu Hamsa menika menawi dipun sadi nanging menawi paduka nyuwun lintu menapa kemawon wujudipun kula aturi paring dawuh menapa nyuwun dipun lintoni titian gajah saking Kamboja cacah 100 kawan dosa badhe kula sediyani menapa nyuwun lintu wujudipun kapal titian kuda kula aturi paring dawuh pinten atus cacahipun kula aturi paring dawuh badhe kula sediyani menapa paduka nyuwun lintu kenya sing ayu-ayu tur tasih muda tumarana sedayanipun mangke kula padosaken wonten negari kula caosaken paduka Gusti kula Sanata upami dipun tumbas boten dipun paringaken dipun lintoni Raja Prana dipun paringaken dipun lintoni titian boten dipun paringaken upami kedadipun sewa kula aturi paring dawuh nyewanipun pinten menapa hitungan jam menapa hitungan dinten kula aturi paring dawuh kula badhe nyewa selaminipun gesang badhe kula bayar kontan mboten ajeng kula cicil nanging sinuwun nanging menawi kula tumbas kula lintoni titian kula sewa mboten dipun paringaken paduka